nyekel duit cari sapa? Jarene mau wedok. Lah iya. Ya ampun. Lho wis ana alat peragane. Gelandangan. Lah iya. Judul lagune gelandangan. Cocok iki cocok nggih Bu nggih rupane nggih. Ini rupane iki masalah. Waduh. Ayo. Secocok ngono ki piye? Leh. Rodok dimodif. Oh dijuli. Nah. Astagfirullah. Tak ewangi Mas rene rada rene. Awas lho kering lho. Sawane. Tak ewangi iki lho. Iki ya apa iki kok iso? Taline sing ning kene iki lho. Lah kuwi Mas. Nah, ora pantes ana ngonone. Nah, ngarepe. Lah iki barang iki apa kok? Apa iku? Apa ki? Sakno lho rek ditekemi kok sampean. Mas korsete kuwi ya ora pantes lho Mas. Lah ki diapakne meneh. Masalah. Wis dipelokotho arek-arek iki. Sida to gelandangane iki? Heeh. Ya sida lah wis pacakane kaya ngono ki. Kuwi epok-epoke jenggote karo apa rambute sing gimbal. Semburi, heeh. Ya